langsung bae. Iya, apa-apa. Dasi sarangan lumangalipun saking Wahyu Turangga Seto kanthi lelagon Nyidam Sari. Boten toh mau kelentu maturaken sugeng rawuh sedaya saking keluarga besar Pak Gomas. Ugi sedaya para penonton wonten warga masyarakat wonten ing tlatah Soma Gedhe. Nginang karo ngilu omos liremu sekar melati aku bangi diam sari omos liremu marge payo aku bakal sinek sen lintang ilmuku semono janji prasetya ning ati asih mati ora bakal rasane driya mitra sajagat raya ngeling ana ukiran samudra ora ilang memanisi aku ati selawase anu apa kok anu apa miki anu apa anu kepo banget anu apa Anu miki Bu sinten makin iki nggih Bu? Ibu Edang. Oh Ibu Edang anu kepriwe Bu Irah Bu Sutira busut Sukira saking oh mriki mawon oh sing kagungan dalem
nggih. Antungane iki ngomong apa? Anu nyuwun lagu, Oh, anu njaluk lagu. anu krisik-krisik. Njaluk lagu. Maksudnya kan nggak ora dhewe ngerti, mbok ngasih ora dhewe lho maksudnya. Oh, kaya Iya. Ora. lagu. Ora. Lagune apa lagune? Lagune tembang kangen. Oh, tembang kangen. Oh, ya siji posisi diminangkali ya Pak Haji. Tembang kangen. Iya. Ki disambung maning. Tembang. Maning? Iya. Jogetnya sing mantap ya, aja. Pak. Iya, mantap. Oh, alah. Wong kae Iya. seng somoni ben dijogeti apa maning Kae. gampang lan ninja. Nang endi ana sing somoni dijogeti? Sing ora lagi ora mari ngeneh kena wana laba. Wah. Ana seng somoni udah keguprok. Berarti ya kepenak. Anu berarti Angger kepenak. iya, Wek awe termasuk- hiburan karo kayak kepenak setelah Termasuk sensor wong- bae nih. Iya wong nyanyo Iya. ya. Ja monggo. Yuk. Yus. No, Borong Wahyu Puseno Indonesia.
Hey!